Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Mosok gambarmu. Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok bocah. Anake aku lali aku. Sing mau lho anake yo gak Boleh oleh. iki wis. Wis apene Sita. Apene Sita, Mbak. Ayo ndol, dirayune ndol. Alah alah. Bengi iki menang kowe ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar yang munggu jeneng tok Mas Mondal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Pengen. Pengen lah. Kok keprake suarane ora penak ya, banterno. Banterno den keprake suarane ora penak. Lah jejeg iki lho anu kurang banter. Lah piye? Sing banter jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan. Mas Mondal. Piye?